Lillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah Bismillah dan berdoa kasih kesamaan sayang Allah dinanti wonten menika panggenan terus tunggal kali tujuan tunggal murid dari Allah Taala arti dipunyai ibadah mugi tansah kita dipun paringi ganjaran ingkang kathah dados lantaran ingkang berkah. Sholawat salam ikut Allah sesarana kangge dan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga tansah kita sedaya kasinaken syafaatipun hingga wonten yaumil kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten saking kawula sakonco derek silaturahim wonten menika panggenan mugi dadosaken keberkahan wonten menika panggenan mugi dadosaken lantaran menika sedaya wonten tapis wilinipun ingkang hadir ingkang boten hadir sedaya pinaringan wilujeng selamat jasadipun selamat rohanipun dadosaken selamat dunya akhiratipun. Saking kawula matur suwun sanes pindah dhateng sedaya pengurusan takmir lan jamaah wonten ing mushola Al Barokah. Kangge senengane insyaallah berkah kabeh. Bapak Ibu sering kawula hormati saderengipun kawula jenengan wis maca berjanjen walaupun kula jenengan kadang-kadang ana wong sing ngomong nyobaran karo berjanjen anu ora tayeng MACA. Ana apa Pak? Nyobaran karo berjanjen anu ora tayeng MACA. Janjane kowe ora apa-apa. Wong nyong nikah kuwe bahasane kon ngatur tok. Ya wong kadang-kadang ya Rasulullah salamun alaik. Nyong yakin wong semene ki ana sing ora tau maca tulisan kaya iku. Ya. Kayane ana sing ora bisa maca tulisan kaya iku. Tapi apa ulih dia ulih bae. Aja kuatir jenengan ora tau maca ulih jenengan nyombaran tekon padangan ngatur. Wong sing lagu-lagu banget akeh iki wong sing pada pinter-pinter. Ya nyong rika kelase urung bisa kabeh. Mulane kon pada latihan ben pada bisa, ben pada saged, ben sareng-sareng bisa. Mulane nyong rika bahasane jareng kon kumpul karo wong alim kan ketularan. Wong maca saking angel apa maning lah nek trio sing paling angel terus ana huruf H dari H angel boleh maca. Kadang-kadang H karo H ora pada ning boleh maca pada. Mereka saking angel boleh maca. Jadi monggo sesarengan kula jenengan sing wingi urung katut sing wis tekak dan mutanggut ngasuk gilirane nang alim masjid Baitul Hidayah semende monggo sareng-sareng mawon dugi mawon. Dadi aja ora usah ribu-ribu ora usah kabeh nyamlika sedulur. Senajan cara Kanjeng Nabi ya mau demonan walama kamula semangsane sempurna umure Kanjeng Nabi tidak mau 40 tahun. Ya pancen Kanjeng Nabi diangkat jadi nabi ya umur 40 tahun. Tapi nyorika jadi santri ya aja nunggu umur 40 tahun. Bahasa santri kan ngaji gue penting
Jikalau punya ilmu orang akan bisa apa jerene kowe. Tapi jikalau orang tak punya ilmu maka tak bisa apa berbeda nanti ya Pak. Ini gara-gara apa dong? Wong duwe ilmu jadi bisa apa? Tapi wong ora duwe ilmu merek kena ora bisa ngapa. Nek esi BODO esi mending yuk. Tapi agar cara doke dingreming ora netes. Apa caranya kane lah? Nah, pernah goblok. Ya, nek BODO esi mending. Tapi nek cara ndok pitik dingreming ora netes. Lalu sebenarnya kok saya ngomong. Pokoknya orang jadi lah, belum jadi. Dan mereka mulanya laya, mau menawarnya katut, melu dingremi, mau menawarnya melu netes. Angin kafe cara kita kan boleh netes anu angin terus pak. Udara adem dia orang netes. Sawaban. Yang sawaban cara dikana. Agar kumpul ngapain anget terus jadi cara kesawaban. Insya Allah yang melu netes lah. Amin. Yang terus ganjaran kan lumayan. Jadi yang mereka bareng-bareng jadi tujuannya selamat bareng dunia akan yakin wong tanpa ilmu orang bisa ngapa-ngapa. Merga apa-apa butuh ilmu. Senajan ketona kepenak tapi ya orang nanam barang singkep dan apa itu aneh mending memiliki sing paling aneh musolane kue dukukaran rejas dan ini karena berjaden karena ya berjaden ya pada bukan persaingan tapi pada boleh ganjaran. Monggo salam-salam bis bolak-balik ngomong nak kok kenang di bae ana nggonko go maca berjanjes ngebungna asmane Kanjeng Nabi panggonan kowe bakal dadi panggonan sing barokah. Berkah siapa akeh kemanfaatane tambah suwe tambah akeh kebagusane. Nyomrikan orang usah nunggu jadi nabi kayak Kanjeng Nabi 40 tahun jadi santri ya orang usah nunggu 40 tahun wong nyomrikan umur anu orang ngerti ngasuk nyong 40 tahun itu sembahyang nah malam banyak 20 tahun wis orang tidak sembahyang. Akhirnya cara balik ke metu kanari wates. Awak jenenge apa Pak? Awak sing tukang bal-balan apa jadi wasit apa? Tidane metu kan wates jenengane ya wis labas acarane. Labas. Jadi mereka benar salah labas. Dan aja ngasih kenang out cara ikannya habis out gol gerak ambil maning masalah jadi pancen mulai pelajaran sebulannya agak aneh jadi nak nyori kakek mutan mikir wong ora duwe ilmu ora kaya ngapa-ngapa merga ngapa-ngapa nganggo ilmu orang dimujan masalah saking kekasane orang ngaji tok ilmu pertanian dan sebagainya nek mereka bisa ngerti jadi ngapa-ngapane kepenak ya sing paling kepenak mereka ilmu kumpul cara pemberian sing penting kumpul agar kumpul mesti agar kumpul mesti mangan cara pemberian bulan diberi bahasa pemberian
mangan ora mangan angger kumpul, tapi yakin wong biyen mergane kumpul mesti mangan. Mulane diwali cara ben mangan ora mangan angger kumpul. Karepe memang kumpul disit, nek wis kumpul mesti mangan, nek wis kumpul mesti makmur. Mulane nyong yakin yo wong sing ora makmur yakin wong kuwe anu jarang campur wong. Nah, apa kan? Pilkada adalah orang nanti jadi buktikan. Wong sing ora makmur saya yakin nyong yakin Pak. Wong sing jarang campur wong. Mengana berbohong, si jarang ora bisa makmur. Lah wong kendurit berbohong gak makmur kepriwen. Ora sidak makmur angel banget bulane nyurika lanak anak wong sing berada kumpul yakin mesti makmur. Karena duit nyong ora jamin wong kumpulan ora mesti duit tapi nek makmur dong jamin. Nek kumpul mesti makmur. Ajakan ada duit aja. Kandane makmur. Bukan anak gawane wong sing apa di maring aku, karena waktu gede kayak musik pak, wong campur wong baik, itu memang baik, lembut, jadi yang member, jadi nak campur wong mesti makmur, bulannya monggo buka tolanan yang mereka ucapan yang dia, mangan orang mangan agar kumpul nang mereka pedomannya kumpul, anak berjalan makan. Anak rutinan yasinan makan, rutinan pengajian makan, rutinan arisan senam makan lagu jatuh. Walaupun sing makan hari karet awak orang makan, ya apa yakin mereka asal dan kumpul mesti berkah. Allahumma amin. Maksudnya jane ngomong kene seneng kumpul. Ya berkumpul jadi kepenak ya kan? Ya dia seminggu pisan kumpul, semua malam Jumat kumpul, orang ketemu pisan ditakok kena. Kenapa orang bangga ya? Selain apa ora selain apa nang apa? Malah jalan kesu kalau tambah blok ya teman. Ada permasalahan pribadi di kawan-kawan mari musola buat paham. Dari mana monggo nyuwika men bisa uli berber maca mari riwayat Kanjeng Nabi senajan nyuwika orang ngerti artine, orang ngerti maknane tapi nyong mereka yakin Kanjeng Nabi Nabi sing paling luar biasa, paling sing kena diturunkan, sing bisa nyelametkan nyong mereka apa? Kan sering tak ngomong sing bisa awe syafaat pirang-pirang nabi, sing bisa awe pertolongan pirang-pirang nabi, tapi sing bisa mitulungi nyong mereka, bisa awe syafaat paling nyong mereka ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis kan kawan tak cerita anak awal Nabi Adam dosa Nabi Adam nang apa mangan wae uji orang dipangan malah dipangan baik. Jadi mereka dosa mulane Nabi Adam jalur ngapura wis dosa jalur ngapura robbana darwana kang busana. Wis dosane Nabi Adam terus jalur ngapura di ngapura nang asane Gusti Allah. Dosane Nabi Adam setitik ora jadi mereka ditokna ring suarga mereka dipisah karo bojone. Bulane dikapak ngedoa dipisah karo bojone kira-kira rumangsa dosa ora? Dosa. Nek abi dipisah dilala bojone disengit mari rika. Semua iki gawane sengit ya. Kira-kira rika rumangsa dosa ora? Mbok-mbok kuwe gambarnya kayak Nabi Adam, Pak.
Nabi Adam gue gara-gara dosa ditoknakan surga dipisah karo bojone. Dari kabeh duwe gambar kayak gue yang nulik nyuruh digambar dalam sing wadon madang gak boleh juga malah liwat. Lah gue kadang-kadang tenang kok gambaran bahwa mungkin yang mereka berdosa. Senajan dosane orang kaya dosane Nabi Adam. Jadi jangan anggap yang dosa kaya yang dosa ya. Kayaknya ya iyalah. Paling orang. Ya paling orang yang kayak gue lah. Dosanya saya kurang penting bunuh apa. Tapi paling orang ya kayak gue. Mungkin dicontohnya penting ya. Misalnya dipisah. Kalau bocor, kena lu dosa, bisa ditolakkan surga, ya lu dosa. Jadi mereka lagi mandang, karena orang dan sebagainya itu mangsa mungkin anu tes gawe dosa. Adam Idris ya dosa apa? Nuh ya dosa apa? Orang bisa nyapa nanti. Mulanya sih bisa nyapa nanti. Ini jenengan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi akhir zaman, Nabi tukasan sing nang nyong kanan kulo sampean ditutaken jenenge syafaatun ludma syafaat sing ageng sing diwakil nang Kanjeng Nabi. Liyane ora ana sing bisa apa itu dijaluk turun kabeh Nabi kan awal tekan akhir. Nabi Muhammad gane temui itu Kanjeng Nabi apa jenengan boten kersa paling syafaat merga nabi kabeh ora bisa awe syafaat. Terus Kanjeng Nabi gredahannya wis kabeh umatku tak syafaat nanti. Mulane Kanjeng Nabi pangandika kulu umati yadkhulunal jannah kabeh umatku bakal mlebu surga. Ilaman apa kejaba sing emoh kejaba sing ora gelem. Illa man aba abak sararikane biyen kuwi ngomong wong Jawa abang ke kamu. Illa man abang sararikane penake wong biyen. Iku illa man abang kabeh umatku mlebu surga kejaba wong sing abang. Kepenake dipaham. YouTube lambe apa? Betul. Lambe apa orang ngerti. Nyoba semua dek habis. Cara pun itu kepenake kayak gue mulane dadi wong aja abang. Wis zaman biyen jog zaman iki wis pangandikane Kanjeng mawon dal sekolah wis tekone pedang mandan anas pisan. Di rumah putra sajenipun pengumuman ngasih kalender mbok enten sing dari gadah kalender saking Raden Sekayu menika tesih wonten enten sing dari gadah kalender saking Raden itu Sekayu. Dan aku ini 15.000 Pak. Mbok anu siki wis kanggo pirang-pirang tanggal siki. Tanggal 13 lho wis kanggo gak sebulan ya dipotong ora apa-apa 13.000 lah. Ya mulai saya wis kalong ora apa-apa. Mundur setunggal kula. Mau ngomong. Nggih lu sama. Setunggal ya boleh kali boleh. Pinter Mas. Yang aku ini 15.000. Nah sih gak karena pawai 13.000 boleh. Jangan wis kira-kira Ini kan kalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suatu dikali ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Marhaban ya nur, ya nur al-aini. Marhaban jada, jada Husaini. Marhaban aman, aman wa salam. Marhaban ya khan, ya kharadai. Ma'alaysa halat bisura'i wa ilayka wal-ghamama wal-adhalat wal-malam sallu alayka. Marhaban ya nur, ya nur al-aini. Marhaban jada, jada Husaini. Marhaban aman, aman wa salam. Marhaban jamal, ya Rabbani. Wa atakardu yakin wa tadalam baina yadayka wa tajad ya habibi indaka samyunufur. Marhaban ya nur, ya nur al-aini. Marhaban jada, jada Husaini. Marhaban aman, aman wa salam. Marhaban ya khan, ya kharadai. Sallu ala Nabi Muhammad. Wa maghfuru. Orang mau sinyalan ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Katanya juga dimensian. Ada semuanya seperti kemudian sama sholat Marhaban ya nur al-aini. Marhaban jada Husaini. Marhaban aman wa salam. Marhaban ya
Muhammad